Anjeli ya Allah tanganmu Anjeli. Halus sekali ya Allah tanganmu nih. Tanganmu mijiti mun bagaikan rembulan yang lembut sekali. Anjeli, aku lihat tanganmu yang sebelah kanan kok kasar kayak telur rambat. Oi, Mas. Ngapa? Aku lanang, Mas. Kowe lanang. Aku lanang. Oh, alah ya. Cah cilik-cilik mau muni. Ngapa? Nyantau mlebu ngono. Mata-matamu kuwi. Iki lho Mas jeneng iki lho Mas. Jenenge apa? Wedok kuwi iki jeneng wedok. Lah iki lho bohong iki ya ora iso maca lek cah jejer seru. Lek aramu ora wedok. Lah iki tenan jenenge sapi perah iki. Sapi rah ya. Heeh. Lah iki ayu dhewe lho dik ning kene. Mosok to Mas? Iya, sampe Wong sing ngono ayu. Amma aku balura ae gantine. Iki to baru. Balura ning kono jare mau mbel ambung. Ning jero balura. Baru mati. Pundi Bu? Pundi? Balura arene nguyuh. Nggih, iki lho Gus. Pacarku sing ayu dhewe, Gus. Kowe iso apa ora? Kowe lek ora iso golek sing gedhi dhuwur kaya pacarku kaya ngene. Kowe muli wae. Golek aku wong gedhi, entuke gedhi. Wong cilik entuke yo kowe. Lambe iki to Mas. Iya, Bang. Dik, Sipun Mas? asline kowe iki tresno aku apa tresno dheke? Ora tresno Mas, aku padha lanange ora iso Mas. Ora iso ya. Ora iso Mas. Tapi lho kok kowe anu apa lek ngarani kowe kok kangen karo kae sliramu. Pundi? Pacarmu kuwi jaremu. Ora kangen aku tak becek elek. Jaremu selingkuh karo kuwi kowe. Ora. Ora do apa-apa Mas. Tak duduhi sing duwe apa-apa. Lagi ada takar, langgananku niki. Kamu bisa cari yang seperti saya apa tidak? Timbang nganggur aku gelap nganti lesat mas alias kepandula paduan racikan kopi susu. Si wedok kaya susu, si lanang kaya terenggiling. Piye? Dek ulul. Ora apa-apa ya kaya terenggiling, ora apa-apa ya. Ora apa-apa ya. Gak apa-apa sih nanti ngedisi aku. Halah halah. Halah halah basikan. Woi, kok pada lho kok mayu. Ora apa-apa ya, Dik. Awake dhewe iki pasangan yang serasi.
Masih yo awake dhewe iki wonge gandeng-gandeng. Awake dhewe iki biasane ning pancungan ki sering golek es krim, sering golek tempura. Jangan kayak dia. Aja kaya tambanian dhewe ya Dik ya. Sing lanang gede, sing wedok ya gede lan wi panganane mesti suwek. Iya ta? Ini pasti gaplek nih. Ya Allah, dia itu Mary, Dek. Kita kalau jalan-jalan ke Pacitan, kita ke pantai naik perahu ya. Jangan seperti dia. Ngeleng perahu apa aku rodi iki disuruh kok. Disuruh kaya ngangge angkong ngono. Aku no pesawat terbang. Pesawat bani bocor ya, Dek. Awake dhewe biasane lek ning kali numpak gethek. Alah. Semoga dicemplung ning. Iya. Oh, iso romantis ya. Bisa tak kene, rejan kowe. Alah iki guys sak menika keluarga ambeien. Ya kayak ngono lho. Lah tak coba ya tanggane dhewe ya Dik ya turu sak nggon-nggon ya to. Ya to ya. Ya ora iso kaya aku kaya ngene iki. Kan lho kaya ngene iki. Lah delan. Aku kaya Weh, Sliro. kaya sliro. Kaya Biawak. iso Ya iso. Dek tangi dek. Gendong romantis. Gendong ya seru gendong pada. Ade dek. Apa sih dek? Gendong se. Sing wedok tentu tak tangi dhewe Mas jerene.
Wong ora kene klumut. Wong demit Jawa duit. Bos entuk duit mari. Gus, kowe kok barengan dengan tirong kok piye? Lah koyo mang batang apa piye, Mas? Ya kok mampu. Lah koyo mang batang kuwi. Oh. Ya, aku Gus, wis to. ora Tapi piye to bare iki? Kenapa? Lah yo ae. Gus. wes, Gus. ngate karo Gus. Wes, wes. Ah. Palura. wes. Palura. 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 Tuan rumah. Tuan rumah. Tuan. Tuan rumah. Pak Lurah. Tuan rumah wis. Catat ayo. Nah iki. Yo, dilanjut. Dilanjut. Satset. Engko dadak meraih. Bu.